Tenang nggih, tenang. Tenang. Ke Mas Teddy. Mbok bapak sapa kali ya? Sing oh iya. Muga-muga bapake mirengke. Pundi piyantune? Lagu konsentrasi ya. Mesam, mesam, Mesa mesa. guya, guyu. Ya. Murah senyum. Mantene. Anjir. Saking bahagiane Mas. Soko bahagiane. Jan. Saja arep mundur. Go
apa Mas? Ngundut kopi. Kopi terus. Semawis. Kok kopi terus prosoku. Kopi entek. Tambahin entek, tambahin neh. Anjir wong pancen panjenengane Pak Suji iki ya nyah-nyah bloboh. Kopen Mas, ya enek jajari juga ada alhamdulillah. Nggih. Saja arep mundur. Mundut napa Mbak Yu? Sampun Mas, request